Bismillahirrahmanirrahim. Wa amman darajatu anapun utawi piro-piro ingkang munggah derajat. Kula wingi dipunterangaken sing iso nyelametno nomor loro sing iso ngrusakno saiki sing munggahno derajat utawa pangkat. Wa amat darajatu fa ifsa ussalami mongko utawiku nyebarno keselamatan salam ai idhar salam tegese ngetokno salam bainan nasi ing ngatasé manungsa. Temen iki dipun paringi bainan nasi antarané manungsa. Jadi keselamatan sing sampean sebarno iku ora kanggo Islam tok neng kanggo sekabiyane alam. Ora kok kanggo wong Islam tok neng kanggo sekabiyane alam menungso. Bi'an usani makan dalam gambaran yang kentong apa uluk salam sopo siro alaman atasin wong arof takkan ngerti sopo siro hulingan waman lan wong lam ya ta'rif kang ora roh sapa sira hu ing man. Nomor loro wa it'amu ta'ami lan awehi mangan. Ngawehi mangan lidhaifi maring tamu wal ja'ik lan wong kang lesu. Wassalatu lan lakoni sholat bilaili ing dalam waktu bengi wana suhali wate manungso iku niyamun iku turu ait tahajud tegesi tahajud fijo bilaili ing dalam tengah ini haruf latin nas ing dalam malekane lali ni manungso fi ladzatin naumi ing dalam ladzate turu. Dados niki amalan-amalan engkang saged munggahno pangkat utawi derajate kula panjenengan sedoyo. Inggih menika sesuatu sing ora wajib tapi iso munggahno pangkat utawa derajat. Siji idharus salam bainan nas. Nampakno salam utawa aweh salam ngene menungso khususnya sing Islam. Nek Islam ya assalamualaikum. Nek ora Islam ya berarti ngomongan sing apik sing sekira nyelamet. Nyelamet. Iku salah. Tengene niki dipun ngendikaken bilih Qala Amr bin Yasir radhiyallahu anhu salasun man jama'ahu na faqad jama'al iman. Sapa wong sing nglumpukno telu iki wong mau bakal nglumpukno iman. Siji al-insaf min nafsi. Al-insaf min nafsi ku maknane napa? Ngempet awake dhewe, memberikan hak pada orang lain, memberikan hak pada orang lain. Cara kowe sampean ketemu karo kancamu, hae apa? Salam, salam. Wehno ifsa'us salam apa insaf an nafsi. Jadi awakmu iso ngempet apa jenenge ngempet ngawehi hae wong liya senajan wong liya ora ngawehi hae ngene awake dhewe. Salam Tuhan. Nomor loro badrus salam lil alam. Nomor loro apa jenenge menyebar keselamatan di seluruh alam. Cara sampean duwe motor, wayahe ganti telung wulan bisa yo tiga ganti. Umpama sampean niku duwe pari, duwe tanah, amri selamat aja awur-awuran nganggo pupuk gini dunia. Iki termasuk menyebarkan keselamatan. Mergo nek diapa-apakno pupuk kimia itu pasti ada yang berbahaya. Ya saiki semangka ngono semangka jajal ya jajal. Bengi nyemprot sesuk nyemprot bengi nyemprot itu kimia kimia kabeh. Selamat agak selamat.
ya sekarang ngomong dewe. Makanya iki salah siji menyelamatkan nur di ifsahus salam wal infak minal iktar. Nomor telu sampai infak senajan orang duwe duwe ya itu salah siji sama lu semua mulai ini tenggene tenggene kitab-kitab kata bilih sodakoh engkang rahasia sodakoh sing rahasia iku saged nolak godope gusti gusti. Jadi sodakoh sing rahasia tetep sodakoh senajan awak dhewe buta itu iktar sodakoh sing iso nolak godope gusti Allah iku sodakoh sing rahasia. Contohnya apa pada kayak malam Selasa niki. Najan gak ada duit digoleh-goleh. No, ora usah kondo, ngem. Paham yo. Wis pokoke entuk lah wis yo. Ora usah kandang iki mau baru utang apa ono sakmene, baru utang ono. Iku lah digene malah ketok yo, paham nggih. Ora usah dikandang nang sedekah wae nggih. Minar senajan butuh tetep di iku salah siji sedekah sing rahasia. Lah sedekah sing rahasia iku siji iso munggahno pangkate awake dhewe. Nomor loro iso munggahno pangkat derajate wong liya. Dadi ibadah sing nglakoni iku iso munggahno pangkatmu ya iso munggahno pangkate wong wong liya khususe tanggung. Ngibadah-ngibadah sing jenengan lakoni. Sing jenengan lakoni. Terus menerus iku iso apa nukono ngibadah sing awakmu sadurunge gak roh. Jadi duwe iso ngibadah sing sadurunge ora roh terus iso ngrasakno. Dan itu bisa menyelamatkan. Saya ini contoh nih. Nalika ana wong mlebu omah maca assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Apa meneh maca sing lengkap. Assalamu alaina min rabbina. Assalamu alaina min rabbina tahiyatan min indillah mubarakatan thayyibah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis solihin. Iki nek mau waca lengkap, nek mau waca lengkap terus sampe mlebu omah maca kulhu ping telu karo maca ayat kursi. Iku karo Gusti Allah, karo Gusti Allah awakmu bakal diangkat derajate duwe keluarga sakinah mawaddah warahmah rizkine berkah turah-turah. Lakoni sik. Jadi sama mlebu omah ben maca assalamu alaina wa ala ibadillahis solihin. Iku sampean dijanjeni karo Gusti Allah omahe berkah keluargane sakinah rizkine turah-turah. Iku kanggo awake dhewe. Lan dijanjeni karo Gusti Allah wasa'ahu wa wasa'allahu alaihi wa ala jirani. Gusti Allah ya bakal ngangkat derajatmu berkahno rizkimu nyakinah no keluargamu plus keluargane tonggomu ya diparungi podo karo awakmu. Sebab apa? Sebab barokah olehmu ngelakoni jadi keluargamu ya terangkat derajate, tanggamu ya terangkat derajate. Maknane nopo? Maknane tanpa sengaja awake dhewe sing lakoni ngilmu iki
iku bakal diingin muka Allah sing awakmu gak roh. Tur bakal nyelamat awak dhewe. Awak dhewe yo iso dianggep wong sedekah sirri, sedekah sing ora ketok. Sebab awak dhewe nglakoni ngene sama Kanjeng Nabi, tanggo-tanggomu yo melu keangkat derajat. Amin. Sekali ini mula si jingil munali kau mau lakoni alamahullah ilmamalam ya kau kapan lakoni si jingamal nanggung ilmu mau lakoni tenang bakal didonong ilmu kalau Allah sing sak durunge awak dhewe oga ora jaman gue nonton istilah anak cerita Sultan Murad nanti pireng Sultan Murad itu sing duwe anak jenenge Muhammad bin Murad. Muhammad kejuluk Al-Fatih. Penakluk Konstantinopel. Iku Sultan Murad duwe anak jenenge sinten? Muhammad Al-Fatih. Piyambake niku setiap dalu. Kalih penasihate mlampah-mlampah tengene negara, negeri Putih Mawon. Yus ngopi bareng tapi nyamar karena piyambake kepengen roh langsung ceritane masyarakat, kepengen roh langsung di dalan elek apa ape iki pokoke ngono setiap malam siji mangsa piyambake niku dalu gelisah, sangat gelisah mergo urung metu ya. Nah aku gelisah kan gara-gara urung ngopi iki gelisah gara-gara berarti belum mendengarkan keluhan masyarakat. Akhirnya dalu piyambake melampah kali sahabat ya kali penasihat kerajaan. Ayo dong melaku nang kayak biasa nih. Barang melaku ketemu wong sing cekelane ombena. Ketemu wong ombena nyekel ngombenan bariku tiba mati. Ketemu wong nyekel botol ombenan bariku mati nang ngarepe Sultan Al-Murad. Sultan Al-Murad bengok-bengok karo wong sing daerah niku. Iki ana mati. Wong sakmono ki uga ana sing di ana sing nyedak. Biasane ana kecelakaan utawa apa iku geger. Iki gak ana. Kabeh semua menutup pintunya masing-masing. Kabeh kalau nyedak dibalikin lalu ikir ada mayat lu ada orang mati orang kabeh orang-orang yang gelap jawab ada siji orang yang jawab pak sampai orang usah heran tapi orang itu kenapa mati ini gak diurus karo wong ora diri apa direles karo wong ya mergo piyambake niku penggaweane mbak siji zina nomor loro ngombe entek wis lha tapi kan yo Islam kenapa kok gak gelem rumahku wis mbok Islam ora apa-apa wong itu bejat awak dhewe mah nyedak wes ngenain yang ngomong aku dono iki omah ini barangkali yang tau ngomong di dono di uleng no niki main niki dono dipikul dewe rojo kali pernah sehat di lebok no omah melebu omah belen ketemu wong wedo mau sing nomor itu mesti susah rojo ini kita kok janjane bujul piye kok sesampe ngene iku piye ceritane yo ngenten Pak tak critane janjane bojone kula niku asline mboten mabuk asline mboten zina tapi masyarakat ngarani bojoku zina bojoku mabuk lah yo kenapa ceritane kok ngono dadi ngenten Pak bojoku kula niku nek mergawe iku dibagi telu. Jadi mergawe niku dibagi telu, sing sepertelon kanggo anak bojo tak pangan, sing sepertelon kanggo om benan, sing sepertelon kanggo bayar begeng. Ironis banget iki.
tajak ora gelem ae wis. Dadi iki kok ora. Kaya sono piye to? Dadi sing pertelan tanggung mangan, sing siji dinggo ngombe, dinggo tuku ngombe, tapi ombenan iku mau dituku dilebok ana nggone WC gak diombe. Ya tak takoki kok ngono kenapa Mas sampai Mas? Tuku ombenan kok mau buah. Jawabe napa? Subhanallah, Dik. Paling ora malam ini aku ngurangi maksiate wong Islam. Paling ora malam ini saya mengurangi maksiate wong Islam. Sing mestine dene kudu ngombe 3 botol malih sabo, bak botol gas to mampu. Saya mengurangi maksiate wong Islam. Lah sing sepertelon maneh, dodone dienggo boking, boking apa? Begeke-begeke diboking. Iki wong pira iki? Wong 10, wis iki tak bayar 10. Wis wingi ora usah zina kowe. Iki koyo ngono. Lah bojone kandha Mas, sampean nek nglakoni ngene terus mesti masyarakat orang arah ana sing gelem karo awakmu. Masyarakat orang ana sing gelem karo awakmu, mergo awakmu terkenal. Yo mlebu nggone. Apa jenenge kafe yo apa ngombe ngom? Ngombe. Sing lanang jawab lu gampang. Tenang itu. Tenang ae kowe. Aku sok mati senajan ora disolati wong kene tanggamu dhewe, tapi aku insyaallah disolati karo raja kene. Sak penasehate, sak penggede penggede. Krungu cerita kaya ngene iku Sultan Murad kaget, iki aku sultane tak kene iki. Berarti bojomu tenang. Jajal, nek wong ora tau ngakoni ilmu, mesti gak roh ku ilmune iki. Ternyata kita membeli minuman, tujuannya apa? Tujuannya ben wong ora maksiat. Ilmu anyar. Nalika awakmu nglakoni siji ilmu, bakal ada ilmu yang lain sing didono Allah sing sampean sadurunge gak ngeh, sadurunge ora ogah. Padha-padha tuku ngombene, padha-padha popos, apa mangan golek ngene begengke. Tapi ana ilmu ne sing awakmu dhewe ora. Sing ngene iki ora tau dilakoni wong liya. Cicilan mau lakoni, kau bakal jadi ilmu karena Gusti. Pesan tenang mau. Sampai lakoni cicilan mu setiap berdoa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cicilan mu lakon lakon, mau coba lupisan, mau coba ayat dor, mau coba bersih. Engkau bakal Gusti Allah buka ilmu ilmu liar. Nesing awakmu gar, omgar. Ya kaya iki mau dene nglakoni cetep nglakoni apik suwe-suwe didonong ilmune. Jebule kanggo bantu wong, sedekah ambek wong ternyata tidak harus memberi langsung. Dengan awak dhewe nutup maksiate wong liya lebu sedekah. Sampeyan maca salam nenggone omah, maca luhu pisan, maca ayat kursi pisan, sampeyan sedekah karo tanggane, tanggane dhewe. Sing sedekah iki ora diroi karo menungso. Lah ngene iki lho, jenenge iso munggahno derajate wong. Ifsahus salam. Selalu apa jenenge iku menebar keselamatan. Kaya contohnya keluarga itu nanti diutus bangun. Kaya contoh tani apa itu? Mulai tani. Kalau tidak ada orang ilmu ini tani. Yang tak tahu ini menurut guru itu apa? Tani apa yang dalam pikiran ini bangun? Tani, macul, traktor, untuk duit pari, pari murah, ya. Rangan tak lo, itu nonton ilmu. Tapi nah, ini mau geluti terus. Pasti ada pemahaman-pemahaman sing Gusti Allah bakal diparingi nang ngene menungsa.
Nek jengene cani aku tuku mobil tangeh nganggo lamun. Angel tani kecuali sekces lho digang yo. Sekces karo tani malu duwe beng. Duwe bengkok, duwe bayaran, malu saiki tani. Ora duwe ilmu ning sing tak roi mung anu karo guru iku ape mesti lo barokah. Sangka pertanian mau bakal tumbuh macem-macem. Ya wong dikon tani kok nang kene dilalah ana buka roti malah buka ngaji. Teng pundi-pundi jajan. Iku aku kok apa manut kebenaran apa ngendikane guru. Ke bakal didonong ilmu sing awakmu gak kerah. Dipari kepahaman-kepahaman sing awakmu ora roh satu. Ana wong riyad, riyad niku Arab Saudi nggih, riyad. Mun nanti kula crito. Iku piyambake kalih dokter divonis apa operasi napa ngoten, apa tumor apa napa ngoten. Intine dioperasi bahwa dia akan mati lagi sekitar sak wulan utawa rong wulan. Operasine masih sekali lagi. Lah piyambake niku duwe pembantu, pembantune wong Indonesia. Wes, wong ini sawet to. Wong ini sampe mbayar dhewe pembantu. Pembantu niki aneh, setiap mlebu jedhing suwene ora ketemu. Akhire piyambake curiga. Ditakoki, "Nduk, basa Jawa ya." Wong kriya tak kei sop. "Nduk, kene nang jedhing kok suwe ngono kena apa, Nduk?" Piyambake cerita, "Mbak, ngeten, Mbak, kula niku mriki 12 hari yang lalu saya tuh nembe melahirkan. 12 hari yang lalu saya nembe melahirkan. Krono visa wis metu, tiket wis metu. Akhirnya kula berangkat, bayiku tak tinggal nang ngene omah." Lah kula tuh gadah banyu susu nek KTUB mesti napa menteng, menteng lo loro. Jadi kula terjeding niku meres banyu susu supaya ora loro. Akhirnya si ibu niki wau wis ngeneng, sapa iki mau bebek wis ngene nduk, kue dah mulai saiki, kue tak gaji rong tahun langsung. Anggap penae, awakmu tak gaji rong tahun. Wis ngene dah mulai ngurusi anak pun mulai. Akhirnya niku langsung. Terus sak sampe niku piyambake niku si bos niki wau, setiap hari piyambake niku nangis. Nangis itu terharu ngerasa syukur nggone Gusti Allah. Dia menemukan sesuatu sing nek dieling-eling itu merasa nyaman. Jebule sedekah mbek wong ngene, jebule bantu wong iku ngene. Dia merasa ada kepuasan tersendiri. Menemukan sesuatu sing sadurunge ora ditemokno. Dene kapan eling bayi lah ya bayi, sampe terharu. Nangis, tapi nangisnya nangis syukur gede Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono mendino. Kapan dene eling iku nangis maneh, terharu maneh, eling ngono terus. Nah, siji mangsa ya mbah wis mulai wis ana jadwal nopo niku operasine. Disken ke dokternya niku heran. Herane pripun? Herane karena penyakit sing mestine iki dadi nopo ya mbah mati, penyakit iki ilah orang sudah mati. Jadi maknanya untuk mengobati penyakit ternyata tidak harus pakai obat. Ilmu baru iki nek mau lakoni terus sampean bakal untuk ilmu sing anyar terus. Makanya wong kiai itu mesti tambah dino tambah dadi nek niate tenang itu untuk embar-embar itu cerita aku nunggu saja ya berkongin ini mau semakin ilmu ini kamu ulang maka semakin Gusti Allah akan memberi ilmu sing awak dewe ora paham dan akan terus berkembang nyambung siji karo siji mesti nyambung. Piyambake dulu tidak pernah bisa merasa syukur goro-goro piyambake sedekah karo apa sih pembantune piyambake iso ngrasa syukur jebule syukur iku iso ngobati penyakit
ngangkat derajate maneh. Eh, itu kan menebar keselamatan. Intine wong kapan lakoni apik itu mesti menebar keselamatan pada dirinya dan pada orang-orang. Nek awakmu diangkat, tonggomu mesti yo diangkat. Mula awak dhewe niku wis tau wong wis tau, tak bombeni wong aja sombong, tenan aja sombong. Wong wae buak liwat sombong kuwi buak. Samane kadang iso mergawe, iso ambekane, iso ngono iso ngene, kadang baro kae tanggamu maca assalamualaikum nalika mlebu omah. Assalamualaikum bil jamaah. Ngene dengan Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kita ibadah, kita itu berarti bersama-sama. Jadi nek aku untuk duwe panen jagung sesuk, sesuk panen jagung iki umpamane ya. Sesuk sesuk njenengan nek nganggur milu-milu nopo sing ngene. Panen jagung, panen ku pendi? Tinggal nang omah, kono nang omah. Saben sesuk sampean nganggur nek sekira-kira bojoku ora kesel yo kudu dimasakno nek ora ya saiki tak masakno saiki nyicil nggih. Ya. Ya tenjak tengene menika. Kau mau pulang lagi nyatane esok turu, ya kalau Gusti Allah diwe jagung sak menegi. Terus ujung-ujung aku orang usah sombong, ayo goro-goro aku gitu, aku tuh jauh gerang-gerang. Belum tentu iku iso go. Allah ngawe derajat banget jagung karo aku. Ono wong-wong soleh sing ndongakno awake dhewe, ono wong-wong sing lakoni ilmune awak dhewe ogar ogar. Pangeran kok ora kena sombong, nggih, semoga wong ora kena sombong. Saya sampean ora sombong, saya Gusti Allah nolong karo awake dhewe. Al-Fatihah.